Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampun kenal kali kula? Dereng sing sampun kenalan di. Nggih. Pengen Instagram nggih. Jangan mboten pegel kang ngadeg ngoten lho. Oh, demi kula. Pret. Jadi sing dereng kenal, kula tak kenalan, nami kula Umi Laila. Cuman nek biasane napa? Nomor WA. Dadi nami asli kula niku Umi Laila, pancene namine niku Umi Laila, mboten kok Umi Laila mboten. Nek Umi Laila niku kan kesane sawangane koyo wonge dukur, gedhe ngoten nggih bareng teko tuku. Nggih, nami kula niku pancene asli Umi Laila. Dadi biasane nek teng kampus, teng sekolah niku ditimbali Umi, ditimbali Laila. Cuma nek cara Surabaya niku nek jaler ditimbali Cak, nek wetok ditimbali Heng, cung. Aja nih mau ngejumpang kaki rotok aneh gitu. Rotok lain daripada yang lain. Ayo, lek temeriki ngomong mau terasa kasar ya. Ini kalau soalnya wong ayu temeriki. Berarti nek biasane nek cara Surabayaan niku gampang mawon ning Umi ning Laila sak kerso jenengan pokoke aja mbok. Apa meneh cung? Salah niku mboten usah. Sayang gak oleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula temriki badhe bahas sing gampang-gampang mawon. Kula singkat mawon bilih tesor kelawan ringkes. Kula temriki badhe bahas sing gampang-gampang mawon, mboten usah sing susah-susah. Napa malih kula tingali wajah jenengan pun ketinggal susah. Dadi kula bahas sing gampang-gampang mawon. Napa niku sing gampang? Intine napa? Kula jenengan urip teng dunya niki namung dikengken kalih Gusti Allah ibadah. Pada hakikatnya kula jenengan namung dikengken ibadah. Nek teng gene salat jenengan mantun takbiratul ihram niku wonten doa sing jenengan waos niku jenenge doa iftitah. Niku wonten waosane ngeten. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niku nek diartikno ngeten. Upaya serius nyaut ibadah lah. Bon, serius, wae serius-serius ya. Iki ono guyone dhewe. Dadi niku nek diartikno niku ngeten. Salat kula, ibadah kula, gesang kula, pecah kula, kula pasrah dateng moro. Mboten ora tuwa. Kula pasrah dateng Gusti Allah. Dadi pada hakikatnya kula jenengan orang teng dunya niki namung dikekeken ibadah tok. Tiang nek semerap bahwa hidupnya didedikasikan untuk ibadah, tangi turu wis ibadah, tangi turu wis donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Matur wonten mlebet jeding, mlebet jeding donga. Ya napa dungane mlebet jeding iku mau sapa ngomongi dalan lah. Mlebu jeding donga pin pripun dungane Allahumma ini a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Mlebu jeding nek mlebu jeding napa sikil napa dhisik sing mlebu dah sesek iku tekan di aja ni mau jumpa kan iki lain nggih mboten napa-napa wis lanjut mlebu jeding sing mlebu dhisik ndak. Sing mlebu dhisik sikil kiwa, sikil kiwa, sikil kiwa mlebet, mantep-mantep metu teko jeding, donga maneh, pripun dongane? Ufronaka, njaluk sepuro. Lha lha kok kok njaluk sepuro sebab kula jenengan urip dikengken ibadah, dikengken dzikir, nang gone njero jeding gak oleh dzikir, gak oleh selawatan, mboten angsal. Nang njero jeding dadak qiraah. Mboten angsal. Hah? Harus. Bagus. Sapa-sapa tak kenalan ayo sapa jenenge Mas? Sinten-sinten? Fahrus. Ya pengen ngomong aja. Joko kabeh. Kula mboten tanggih.
subuh nggih? Nggih. Jamaah teng masjid? Nggih. Bapak-bapak jamaah? Nggih. Teng mriki nek jamaah teng ngene masjid rame? Nggih. Rame nggih? Nggih sampai medal-medal nggih? Nggih, kalau ono sing mlebu blas. Sopo, awas salate teng mriki tiyang insyaallah salate jangkep-jangkep nek kula tingali nggih. Nggih. Kadang wonten tiyang niku salat saking sibuke sampai salat ditinggal. Sopo kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Pengalaman. Tadi metu teko jeding, oh sembayang sopo. Mari sembayang sopo, gak mudun, maca Quran. Mari maca Quran, datangno manjek melbu wayahe duha, salat duha. Ibu salat duha? Salat duha, mari salat duha gak mandek, selawatan. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman. Sampai manjek dhuhur, melbu dhuhur, salat dhuhur. Mari salat dhuhur gak mandek. Istighfar. Badhe sanjang bahwa memaknai ibadah niku mboten kok ibadah tok, ternyata ibadah niku wonten kalih. Ana jenenge ibadah mahdhoh ambek ibadah ghairu mahdhoh. Nek ibadah mahdhoh niku ibadah kaya sembahyang, ngaji. Sing wis nyoto-nyoto ketok ibadah. Nek sing kedua ibadah ghairu mahdhoh, ibadah ghairu mahdhoh niku ibadah segala sesuatu aktivitas yo ibadah. Kerja diniati ibadah.